asmara. Aku ya duduk lek kono. Ya duduk kono. Duduk endi? Mboten mareng no. Mboten mareng. Nek lenggah mriku bareng. Apa? Wis sungkan we. Ndak sakit lho. Apa? Iki ndingi rene iki wis nggawa Pasangan. Sopo? Ambos apa ndingi? Masa wis duwe? Iya nyanyi. Nyanyi. Masa dia pacar tenan? Mboten. Malah Victor kadung arep nyedeki. Ini nak, tengah nak. Wilujeng dalu. Saged dalu. Iya. Mas Victor, saged dalu Mas Dala. Nggih, sugeng. Wong Saged yen dalu. lagi bar ngunyah mercon ya. Kok ngunyah mercon piye to? Lah, piye to? Iso nyekel apa rajane? Mau mata-matane kancane, Lah iya. matane dhewe yo picek. Andene Lah, nyekel tenan. iki ora Lah, teteh ya. Lah ora dicekel dicolke kok. Lah sampeyan Biasane iki- kena Ya cekel. jal neh nyo. Lho iya ta ora iso ta? Wes sing tukang son tombok Mas itu ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Bot-bote ngeboti dulur kok Mas. Nggih. Nggih. Nah, enteng toh, alhamdulillah. Makasih. Pripun Mas Dalang? Ya ampun dalange ganteng. Ganteng ta, Mas? Jan. Apa nggih? Pripun Mas? Lah pripun? Badhe duet. Kok sik? Konsep Aduh, piye? Mosok lagi wis langsung. Aja to Mas. Masa wis. Urung apa-apa masa wis lho. Mosok wis. Mboten maksud kula kan Apa? apa ya? Heeh, perkenalan sik menawa para warga masyarakat turun tepung. Nggih, nderek pitepangan. Dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo Bapak Ibu. Lintang Kairo. Pidal saking pundi, Nok? Saking Karang Dinaya Kepong, Pare. Ade nyawa kepong. Ngono iki. Piye to Mas? Lah menapa to? Wah, jan yo sudarungan ya. Lah jan yo ngono, kene picak kono sedurungan ancanan. Wis Anjir tak lho iki ora cetha kabeh. Cetha kabeh. Ya ora apa-apa. Saking kepong. Kelas piro, Nok? kelas tunggal SMA. Kelas tunggal. Lha bisa TK kuwi. Rada Yo. kelas kuwi. Oh, masih TK ya? Aku playgroup. Oh, Oh, ya Heeh. meneh. TKG. kamu nggak sekolah? Enggak, aku libur kok. Oh, libur. Alah gemas e. Anake Allah sapa Allah iki? kemayune. Allah Anake Allah sapa iki? kemayune. Anake Pak. Alah besok gede dadi apa? Dadi maling. Maling dasmu kuwi. Apa iso? Mantri. Ayo, mantri. Dadi apa, Le? Dadi apa, Le? Mantri apa? Mantri sontek. Nyontek sapa? Nyontek bojomu. Ah, ibu. Heeh. Monggo ngaturke lelagon. Nggih ngaturke donga sik nak kanggo Mas Willy. Nggih, Ah, muga-muga mugi-mugi piye. Mas Willy kedepannya tambah sukses. Amin. Dalangnya tambah lancar. Amin. Aku bijak terus. Amin. Amin. Sik ra penak iki. Ah, Piye? Yo, maksudnya nggih. Diamini to, Mas. Amin amin wis ta amin. Saja Ah. kita abot banget ngejak lintang iki kayak abot. Abot piye? Nyapot to ngejak lintang kok aketoke Ya abot. betul, Mas. Buat piye to? Lah kok anggih kaya. Ya mboten maksudnya Maksudnya nggih. Amin. Oh iya. Ketoke Iki meng nggih, amin karo nggih. Dadane sitok. Lambire dalang ning Awi. lunyune ram. Aku Ya. iki kaget lintange. Apa? Biyen Piye to, Mas? ya zamane aku pertama mayang ning kene iki tak jai cek meneng lho nyanyi karo gur meneng ngadeg. Wah, saiki Anak aku cantik nggak? Loh, ngono iki mah tandake saka nyekel mic kuwi wis ketok. Pripun? Wong yen sik perawan ki nyekel mic ngene. Sik malu-malu. Saya malu-malu. Malu-malu. Terus sik nyelot perawan. gede. Ku nek wis do rabi ngono, so Tegen cek ya. tegen umur wis Tegen. umur ya 20 sampai 40 lah. Sampai wis terus kulino. Ya. Saya dewasa nu yang saya ngene. Lah, maju. tegese saya ngene iki apa? ya saya munjuk ngono wis saya mantep. Kuwi umur 80 nang 100 sih kan. Ah iya.
Nggih, monggo ngaturke napa? Nggih, ngaturne. Ngaturke apa, Nak? Ragon. Wow, kadese wonten ingkang nyuwun lintang asmara, Mas. Lintang Oh, lintang asmara. Iya. Iki Lintang Asmara iki duet to? Duet. Lintang asmara sing pita? Aduh. Kuwi lho. Jajan jajani. Toro ratri. Za. Ampun cipta pukulun. Sirmu. Suluk. Iki duete kali Mas Willy mawon apa? Duet dong. Duet. Ayo, duet. Duet apa mau nama dhewe lho. Suara kuwi Apa? lha apa? Lah iya dijajal to karo jare pengen latihan, pengen Ayo. Jare pengen nyedaki Ayo. cewek. Ayo berdiri, berdiri boleh mboten? Berdiri boleh. Loh. Ayo berdiri, Gua Mas. mau. Lungguh mawon ngadak. Pareng nggih berdiri nggih. Pareng nggih. Lega napa berdiri niki dalange? Berdiri. Kowe wis berdiri burung? Urung nih. Urung to? Apa nih tuh iki, Mas? Aku ora melu-melu. Ya guys iki aku jek lungguh. Oh, sik lungguh ngono Victor ki. Berdiri. Wah, pikirane Ayo. ya. Pikiran kotor. Pikiran kotor mau. Tutuk ra dhewe aku meneng kok wis. Delok tas sikile Ngambek, nggo ngambek, ngambek. Ya Lintang Asmara. Tak lungguh wae yo. Nggih, Ya wis wae ra lungguh apa-apa. pinangkani. Nggih. Lintang Aku asmara. ya Aku duduk lek rapal. kono. Ya duduk kono. Duduk endi? Mboten pareng no. Mboten pareng. Mboten pareng. Nek lenggah mriku pareng. Napa? Wis sungkan we. Ndak sakit ta lho. Tapi iki ndingi rene iki wis nggawa Pasangan. Sopo? Apa? ambos apa ndingi. Masa wis duwe? Awes. Iya, nyanyi. Alah. Nyanyi. Masa dia pacar tenak? Mboten. Alah, Victor kadung arep nyedek ki. Aja bater-bater. Yuk, monggo dados Lintang Gak mau Asmara. aku sepantaran kamu pendek, aku tinggi yuk. Modar. Ya wis rasah wae tenang. Ayo, Mas. Yo. Kok sik. Aku nak iki. Oh, ngayu. Mana, Mas? Bisa mboten? Alah. Langsung Wong mawon. ayu. Loh, aja guyu. Piye to jane? Dalange gendeng. Benda Guyu-guyu dhewe. Wedi aku. Endi lekase endi? Wong ayu. Iki. Alah, nyapa lho, Bu. Halo, Pak Toto. Wah, diajirut anakku. Karo apa? Iki aku yo kan ngadeg terus iki. Yo ora yo Yo lungguh barang ta sok Oke, lungguh. Mas Dalan. Legah riye Dek Lintang. Nggih. Kowe iki ngadeg kok? Wis. Wis to. Nggih, wah. Ah, jan Lintang alhamdulillah. Asmara sampun diaturaken. Pinangkani, Pinangkani. Nang Asmara. Wah, Pak Toto iki wis muni aku pokoke kudu pengen gayeng, Mas. Gayeng. Heeh. Pokoke syarat engko jenengan gulung. Ping 17. Gitu Pak Toto. Lho, nggih. Bah, gulung. Lali janjine. Nggih. Bisa. Langgam aja. Langgam napa langsung Enggak mawon, Mas. Langgam mawon nyuwune Mbak Lintang langgam. Nggih. domoni sing mat-matani kepenak. Monggo Mas Willy dadaske. Lah wau kan apa Mbak Lintang pun sing lagu-lagu. Oh iya, ket sore wau kan ya wis gedumbreng-dumbreng. Badhe langgam napa? Lali Lali janjine. janine. Nggih, monggo. Monggo Pak Bawa. Pateni mangkalaku nangkan yen kepethuk irungmu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mantelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Op. Arang. Kucing dasireng. Ben semangat. Yo. janjane
kowe ning endi gelagatmu saja nyupriyani atiku Langsung dangdut bener apa? Go garap dangdut. Masih bersama Sabdo Wiromo. Monggo Mbak yang pojokan. Nggih. Ngangge mandek. Janjane kowe ning endi gelagatmu saja atiku Pajan. Luar biasa. Pak Bawa kublak-kublak. Wah, cah kumbang nih, cah. Kodotan mungkin nih. Mengekspresikan Pak gue Bojan. malah. Ah, Nggih. Bojan iso gua aja. Nyuwun Mbak Afi sing nyanyi saiki. Afi. Oh, Menang. Mbak Afi. Pak Afi. Lagune sing sigrak. Mbak Afi. Wah, Apa mau? Obati rindu, Mbak. ayo Victor yang joget. Oh, jemenang. Terima Tata. Jaranan sik Pak Totot nih jaranan maha. Ayo. Beradem. Lah, Sik, jaran. apa jaranan sing cocok lagune apa? Oh iya, lewong. Jo lewong Pak Totot nggih. Oke, Bos. Berarti lewong sik. Jarane sapa? Apa? Hah? Iso kutut manggung barang gitu. Lewong niki. Ya. Jaranan. Lewong nggih, Cah? Eh. Lewong Pak Bawa. Apa letung. Le. Welung. Monggo. Kok lencong piye ta kuwi? Lewong kok. Heeh, garap jaranan. Sinten jenengan? Loh, nek aku genap. Ngene apa? Sing nembang lho, sing penting sing nembang sapa? Sinten sing dereng mau yo sing pengen. Siapa yuk? Ayo Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Yo Ratna ro sapa kono Kowe kok sewengi loro. ngene tok. Sewengi go tudang. Dua ndak apa-apa. Mbah, nggih. Dua sindan baik. Kok terus aku? Sinden. Wong nek lucu nek Ram. Jangan to lucu. Monggo, Mbak Ratna. Cak napa mungkin sak wingi. Nggih, Kene yo melu, Pak. Ayo jumeneng, Mbak. Nggih. Moga sami-sami jumeteng. Jumeneng. Horse. Senterewe napa nama? Jaranan to. Nggih. Wis yaranan Berarti yaranan. tranurung tak tutong ngono kuwi. Nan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 g. Oh ya, baik. Yuk, berpacu dalam berpacu. Thank
Wis Pak Toto Ayo, sowan. Dadi. Yo. Ah. Yo. Bae melu. Udah wis satu balik. Yo. Bro. Yo. Turangga. Tinitian celeng. Golek Pak Toto yuk, golek Pak Toto. Dadi. Yo golek Pak Toto dadi wis ta. Oleh. Nah, rasida. Lah carane kari. Lho. Ora dadi. Heh? Ora dadi piye? Lagune kathah nih mengke. Nggih, Kira-kira langkung wong lagune selawe. Nggih. Mangke dilajeng goro-goro nggih Mas Billy. Nggih, Dengan nggih, nutuke lakon. Nggih, matur sembah nuwun nyuwun ngapunten Nggih, saenipun. nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, panggih malih wonten gara-gara Mas Nggih. Vicky, Mas Victor. Nggih. Yo, Oh, nyun tiningan slindro. wis lendru iki tingkate. Kuku sing dupa kang kumelun ning kentiasa ngapeki kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang resikane putra kang hanjok saking wiyati Riwusnya Narendra III nguningani citraning jabang kang katemben lair yekti tansewah sarambut kalian swarga sang Abimanyu dadya Sukendriya Prabu Harimurti miwah Rakanata ing Mandura nengna kawusa kanganing pasiban sangya sentaning praja hamblabar yayah roping jalan iki lelenging driya mangu pangungkung ganduhan rimang lerena tanpa kanit yen tan tulusa
Agrabala kang tumingal prang campuh samya ngedali Leratatit wileting kata Dahyanggung maguncang nidi Binjang sangat simicir Patinya medali wus